Merek cawe-cawe mangayu bagyo menggah sekawan dosa pitu warsa pawiyatan SMA Negeri 6 ing Kutaraja Surakarta Adipe. Pramila saking niki Jawa mriki saderengipun ing mangke tanggal kalih badhe ngawontenaken SMA Negeri 6 Solo. Panjenengan ugi saged maos wonten ing narasi jangka kang jinangkaing pawiyatan SMA Negeri 6 Surakarta ingkang kaping 57 warsa. Pramila jumbuh kalian kuncaraning bangsa ingkang waheng rasa lan pikir sineret arat gantang murna nanggih margeng manungsane ameksa hardanipun sinurung saparan bilahi wujuding jagat bubrah pager yang luput benjang jumbuh eling mula brayat sawarga wangsa nuswa pratiwi sung andon sesu nyata andon se walas tulus temen sinampurnaning swasana busana asana sangkrana murid jalari
munggah pisungsung